Sego bareng entek. Bubuk-bubuk bareng entek. Gas-gas bareng entek. Wong lanang ming klumprak-klumpruk ae. Nyandi lahuri kuwi megas entek bareng. Wong lanang kok ming klumprak-klumpruk era ngerti lho. Li, aku diki mancing, Li. Lah kok iwake ora eneng. Omok kutil to, Li. Ngono iki mesti dibagi. Kowe iki duraka kowe iki. Nyandi kono mak lemprak lemprak puan tong dia sih kono. Yo, panggak kucing aja kok kudangi aku kapan aman ngudang? Bong lanang kok lemprak lempruk, kok gagah awake tok. Enak men dirimu. Enak piro sayangku? Sayang eh. Kek nyambut-nyambut to gae kono sembarange wis entek. Sing entek apa nih to sayangku? Bilang to. Apa arek kok tukok ne? Ndak sayang. Papa yang ndak punya uang. Mangkane golek no timbang tak remek. Oke lah kalau begitu, tak berangkat dulu. Nuruti my love tak bilang mancing. Tak berat dulu sayang, dah. Hei, artinya Andi. Jare mau kon kerja, lagi? Bapak tak kon kerja, ora dolan. Aku arep budal mancing, ora dolan. Bangga mancing, Eri. Ora oleh apa-apa, oleh mau ikutan jebol lho. Ya sabar, itu aturane sing buntet. Sak karep gendang budal kana. Siap laksanakan sayang. Anggun. Lah, ngosok ora nek wong ngene ndi lho wong iki ora ning wong. Anggun. Ah, wong iki ning ndi to iki? Anggun. Eh, ndi wong iki? Ora wong iki. Kok kaya ning dayoh kae. Anggun. Kok ngendi lho kae dayoh iki? Anggun. Ini enak dayoh. Siapa mas? Badan ada pancing, Blek. Aku ramah mancing loh mas. Kayak terus piye ini gila, aku ramah mancing ini ki. Ya lah Blek, kalau sekarang ini buatan mau no Blek, kayak kalau kelupan tuh Blek, jangan tumpah sih Blek. Kayak terus piye ini ki, lah aku ramah mancing. Ya wes mas, lek ngono mas. Tak tukune. Kita nono yo, sik yo mas yo. Oke Blek. Sakmene cukup mas. Oke, dan ini cukup boleh ini. Oke, nah terus pun boleh ini. Mungkin kakak rezeki ini boleh. Amin. Cukup lo dengannya sehat boleh ini. Amin. Kocelok pocah ini apa gak ngono aja. Piye gue karpe. Wah, yo ra kroso jam yo ku wis yahene, waktune istirahat. Ya iso untung telo-telo yo wis tak tandur. Wis cukup karek ngenteni nebone udan.
Wis panas-panas ngene iki, penake leleh-leleh, istirahat sik. Eh, karo ngrungokne lagu kesukaanku. Aku iki lek ora ngrungokne lagu ora iso turu. Wis, nek tak delok lah. Karo ngenteni waktu. Bang entengan bang tembangi surrodaku pian renteng-renteng sakiki ngajak batu ampun ora werun satruku ngajak Dira jare ra lebur dening Pangastuti Rahayu Kang Samiyo pinanggih kalis sami kok. Sesuatu. Iki. Ora gelem ngomong ket mang, terus tak pacul dia. Wong kok. Sik, yo kene sik. Ora, jane juga-juga terus kebonan iki apa dengan jaranan iki jane. Kowe iki ora ngerti. Wis 2 tahun ora tanggapan jaranan. Dadi yo kesengsem ngene iki turu ngipi, ngipi jaran iki tanggapan. Ora enek jeneng ngipi, bersambung malah kok musuhi. Jaranane jaranan to, tapi didelok tanduramu lho, delok ludes kabeh lho. Aku ngono lolos. Hancur yo bene, tak anggap kalah main ngono kae. Ngomong-ngomong masalah main saiki iki ae. Alah-alah. Kowe iki kok pendek bunci kejak main. Alah-alah, ngenteng nih iki. Tenang. Mbokku kena ejepne, duitnya sak pirang-pirang. Tapi tidak goleki. Alah-alah, tidak goleki. Engko sak mulai goleki ning koperasi. Awakmu kira dijepne apa ora rupamu yo kadal ngono. Wis to. Aku tak buka nih. Tapi aja ning kene. Ayo, tapi nyapa ora ning kene? Ning kene lu penak gone. Mangklek ning kene masa wong bongkos do siaran masjid ae dewan. Iya, oke. Dan jupun karo modal mbokmu. Yo, tak jukoe. Nanti ras itu pacul meleng. Nggih. Aku tak buka nih. Oke. Twitter dek ning endi ya? Sik. Wae. Ning kene wae. Ning kene. Dek ning. Ning endi ya? Ning Serambi. Kene yo rene. Terus ning kene berarti. Ning kene malah rene. Paling ngguri gitu ae. Kene yo ndek ning pisan. Ning kamar. Kok malah ndak eneng pisan iki piye? Terus saiki ning kene. Malah rene. Saiki ning kene. Malah reneng.
Seneng. Ini jurnal. Sek. Kengko lek musuh semua oleh-oleh kurang. Bunyi sak meningko. Dadi piro terusan? Mesti kurang kengko. Sek. Biasane mbok kula nerima duit mesti ning tempat tak terduga mesti. Ini mesti. Wah, wow, batang nih. Ngiseng orang digerucuk nih. Ngiseng orang jatuhan. Belas nih. Lakre. Ngomong seger. Sabu. Lah, iki. Alhamdulillah, genep 115. Berarti sing 110 dige udu, sing 5000 dige jogo-jogo lek kalah. Saiki budal ae. Masuk, masuk. Budal. Salah. Wis ning kono dibae. Sido apa ora? Wah. Wah. Wah, dadi tur nang batange jane sido apa jane maine. Wah. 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 Ini ora teko-teko, wani apa ora jane? Dadak golek-golek aku mang. Makane aku suwi. Ah iki nang diwiwit ae, umpung sik akhire aku malah sore. Awak dhewe iki gerutuk masak bar. Ayo, kowe dhewe piro? Ya, iki sik. Wis dimulai ngene, mulai nyatusan ae. Yo. Oke. Siap. Angel men. Yes, masukten sik. Peraleh licik lo yo, sing api yang masuk. Yo, yo, gitu. Ayo. Yo, perlu ceklan nanti kaya gabus sih. Ah lah, ngono-ngono lho ya awakmu dhewe sing ngedum, sing ngasut. Ya ora aku sing ngasut tak pilih, kowe tak kaya sing elek-elek banget. Lho, lha kok dipilih? Ya carane ngono menang no. Lah sing pengen kalah ya sapa? Mending kowe sing kalah dhewemu tak pek, dalah aku sing kalah. Ya bar no. Lho, penak men kowe. Ngale luruh dhewe tak. Wis tai kok. Anggotai sing penting lho yo oleh duit. Lah engko lek aku sing menang. Lah yo awakmu pengen tak traktir. Kowe lho mbagi melu duwite. Piye? Mbagi melu duwite. Kowe melu mbagi duwite. Iya toh? Mulih njur aja lho. Untung aku yo ndek dhuwe iki. Iki lah, ayo. Pokar. Kowe mesti ra duwe. Iki ra duwe kowe. Main raja aja dulek kire aneh kalau main musuh ini duit apa orang? Lah sudah duit no. Oke okay. Eh, besi-besi apa ya? Bersihkan ngomong apa wih? Kupingnya geradong tak sebul kelilipan jereknya ayo dang kene. Kendel
cekane nih wong. Satu lauringnya nyatanya dolek kiri. Ya sepurane. Ayo. Tidak. Yo. Duit mu. Iki duit. Masuk. Masuk. Eh, dibalik nih. Balik. Kasih tet. Kok nangis kalah? Ya yo, rato. Duit kuwi oke to no Mas Yanki. Sampai nangis tenan. Oke, sampai nangis. Duit oke no, Mas. Awakmu teko pas sambil bojomu. Tenang ae. Tak jeguk dasmu sampai nangis. Iya, duit kuwi oke no, Mas, tenang ae. Nang kok nangis ngrepotne banget. Ora, tenang ae to, tenang ae. Mutir dong, dapat. Cepiki. Permo. Oke. Ya cekane. Pie? Isek wani apa ora? Tapi aku sadi duwe. Ya sembarang klambi apa celana cepot ngono. Ya celana. Tapi isek main sek. Ayo dong. Atasi dong. Atasi dong. Idok idok idok, ide mu sangat cemerlang masuk. Lah terus ini terus kau pilih apa nih duite apa cerdone? Aku pilih duite. Nah, lek coro cerdone jadi gua kenapa pada ada mu rabu toh cerdone? Oke. Dek seksor. Tosik tosik. Ada apa sih? Ada apa sih?